Ohayo gozaimasu minasan. Kenal nih, aku Kudo Sakura, ponakane Yusako Kudo lan dulurane Shinichi Kudo. Oke bolo-bolo, ayo ikuti kegiatanku selama ning nggone sekolah baru ning Jepang. Ya kuwi Sakura School langsung bolo-bolo, ayo budal sekolah ya bolo. Jam 7:45 iki bolo. Delok sih, enek apa ya ning kulkas ya bolo, nek kira tak buka. Jebule gak dibuka kulkasnya bolo. Kamar ya macet lho bolo, rak dikak nih. Ya wis budal ae ya bolo ya. Sik sedih lho takut kabeh bolo. Saya tak start sik ya bolo. Oke, mari setor njupuk tas. Sajulah tutup sik gordene ya bolo. Separuh wes, cukup tas yang alarm sih. Oke, cukup tas budal sekolah. Oke, walaupun enak mobil karo sepeda melayu ya bolo ya, soalnya ribet lho kono ndak parkir kan. Langsung ya bolo budal sekolah. Tapi jarine sekolah kuwi enggak enek kantine. Dadi golek ae wis panganan Jawa kayak bolo wis padha mlayu kae. Aduh nyantai sik wis nyebrang dhisik ngene zebra cross ning kene gak sembarangan ya belum nyebrang yo. Lanjut mlebu ning Yumart. Oke, tanpa ndelok ngiwonengan langsung tuku ning Yumart. Halo Mbak. Ya, tuku apa enake? Ya murah-murah sih lumayan. Yakisoba bread. Regane 150 yen. Kode karo 16.600 rupiah. Aku kan ini sini wingi bolo. Mungkin enak duit. Golek yo ning mburi Yumart. Oh, enak tenan bolo. Entok 2.000 yen. Yo sekitar 220. Wow, lumayan. Lanjut, melayu nyebrang dhisik jan sepi dalane. Lanjut wis melayu pokoknya jan sepi ra kaya negara kono rame mau macet. Kan sepi kan? Lanjut mlebu sekolahane apik jan sekolahane. Apik banget sekolahnya, langsung ae wis mlebu. Kuwi sadurunge rene sih wis sempet wis sempet survei, ngerti lah kelas endi. Nah, ini kelas ini mlebu lurus. Nah, ada lagi kelas ini, tekan kelas 1. Jangan kancane pada serut kepikir teko kabeh, tapi gak teko ya bolo ya. Iki kursiku lumayan rada mburi. Kene mlebune jam 8:30, dadi sik enek wektu lah. Oke, mari ngene dinteni ae wis, mari ngene bel jam pertama. Sudah kasih enggak mlebu ya dina iki ya. Oke, bolong tani gune mlebu iki. Ngapa ya kasih enggak mlebu ya? BTW aku ki sekolah iki mek samper ya bolo, kok student exchange ngono kuwi lho. Pelajaran jam pertama coba pelajaran ini. Oh, Chinese karakter, tapi di Jepang nih bayi wae. Kanji ya seurung kok wis Chinese karakter ya. Tapi kayak kurang kenal bro, mek kanca-kanca seneng iki gong kenal kabeh. Bahkan gurune jenenge sapa ya ora kowe diparani. Lah wis bar pelajarane. Tas teko iki wis kan nyinaoni. Apa nek tas ya? Soalnya nyontek dihukum. Jan tas teko pelajaran pertama. Sekolah pertama wis kan mangane ngarep. Empane gurune sensei-ne nyuwang terus nih. Nono Murajiro.
Jiro sensei nyawang ya nyeluk bisa mangane iki kok tau ora ya parania ya. Ohayo sensei. Dipuji guys, dipuji. Saweneng kan wangi saweneng lah. Sensei takon, iya sensei saya murid baru sensei. Ya aku muridnya iki sensei. Kan kenalan pak wis ini sensei tapi kon kenalan ya wis lah guys, kenalan guys. Oke, sawang sik bola-bolanya sawangan ya nyawa. Ohayo gozaimasu minna, watashi wa Sakura Kudo desu. I'm from Indonesia. I'm studying here during summer lesson. Parani. Halo, siapa ya? Nanase Mitsuhiko. Dan kita jualan HP ini siapa ya? Jenenge Kano Norika. Senturu dulu nemburi belum? Senturu jam pelajaran. Dia dolan HP ngarep dhewe. Sakumari Yuji. Kawan dhewe. Jan kawan dhewe. Ngalasane sinane nang HP paling dia. Sulit guys. Kita selalu sampai sini. Shirozaki Yohei Sawakei. Jadi malah nyawang tak gak nulis gak apa miyanami awi. Tak kenalan kabeh sing teko ning kene. Lah sing ngarepku pas saya orang kenal. Rumane Yudai. Wis Sawakei. Saya muri mau cara luwe saya pelajaran luwe. Nah ini sing turu ini Maetane Hatsuki turu sak jam piro iki. Iki sing kari dis rawa kebian Iketani Takeo. Oke, mari kita siji-siji balik neng bangkuku. Apa nungguin gulian ya boleh ya? Tak ya oleh sih ya. Tapi gak wes ya. Kowe wes. Balik ya. Oke, kita kembali ke bangku. Nah nih. Kemana Yudai malah ada buri nek. Nek sensei neng ngarep ya ora duwe sini. Lah sensei neng alih wes bar pelajarane guys. Mesa jam pelajarane. Jangan coba peti. Mari kita ngenteni jam pelajaran kedua. Kita pindah nggon neng ngarep ben gak ngantuk tapi jujur ngantuk pol ya. Soalnya encen pas pindahan ini winginane terus wingi kita resik-resik. Tapi mau omahe WA-ne kuwi lek Yusaku. Nah iki sensei sing kedua teko. Oh lanjut pelajarannya bahasa Inggris. Oke lagi ngerti ya bolo ya. Tapi masalahnya bolo gak ketok tulisannya. Jancuwi di tulisannya. Nah ini bahasa Inggris tapi di Jepang nih. Kanji maneh. Waduh ya wangel. Akhirnya takkan anak sing iso jawab gak, anak sing nyauri hanya muridnya saiki. Gek padha mengerti dhewe kan sing dolan HP, anak sing turu. Sing sregep masih manang-manang ning kene iki yo. Gak kok nek sekolahanku saurunge waliane. Oke bolo. Kan aku kan student exchange ya, jadi cepet-cepet takon gurune ae. Oleh enggak nek misale Kak Dewi ini udah ngalih ngono loh, soalnya kan udah ngejar beberapa pelajaran dalam sehari. Jadi nggak neng kelas ini sampai ber. Hasil takon. Beli dasa naik.
gimana? Oh, oleh guys, oleh kambek gurune, oleh hak dhewe ndang ngalih iki. Jebuk sik tas ya kene ilang aku. Soale gon kenal kambek arek-areke kan. Wes ndang ngalih ayo bolo. Arigato sensei. Pamit dhisik guys, saurunge ngalih. Arepe next ini kelas lanjute. Oke, bolo lanjut ya. Ini sama ini anak kafetaria tapi ben-benan ya bawa warek ya. Oke, bolo lanjut ya. Wes mene ae ini part 1 engko lanjut